Dongane meng cara Jawa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma kitra kitri, sugih sawah, sugih pari. Allahumma kitra kitri, sugih bebek, sugih meri. Allahumma kitra kitri, sugih meja, sugih lemari. Allahumma kitra kitri, sugih kebo, sugih sapi. Allahumma kitra kitri, sugih Camry, sugih Mercy. Jare Gusti Allah, iya yati sumiati ya sugih. Lho enake apa sugih nek ngono kuwi? Gaya enak melarat-melarat ngene iki, melarat ndah sehat. Ngerokoti kulit semongko entek 40. Mangan sate iso nyisili sak sunduk-sunduke. Nggih napa nggih? Cobi to. Kula tanglet, jenengan milih pundi? Sugih, lara-laranen, melarat, sehat. Milih pundi? Pilihane mek loro. Sugih, lara-laranen, melarat, sehat. Milih ndi? La haula wala quwata illa billah. Wong kene iki ayu-ayu, bagus-bagus, ning kok do budheg ya. Ora ana pilihane kuwi. Pilihane ming loro kok. Sugih, lara-laranen, melarat, sehat. Sing mbok pilih? Ora enek. Nek duwe bojo melarat, aja diseneni, aja diomeli. Ilinga bojo melarat kuwi nyepetke mlebu swarga. Diramut sing apik bojomu, ya dibalsem, diblonyoi minyak tawon ra iso tuku, minyak jelantah kuwi lho kok. Nang dinyet-nyet rata sing ledok, sing geneng, sing dekok, sing mentol. Ngene-ngene ya wis nyepetke mlebu swarga iki. No, perhatikan suamimu dengan seksama. Dia yang akan membawamu ke surga. Perhatikan, nanti akan tumbuh rasa sayang di hatimu. Terutama nek bojomu pas turu lho Bu. Nah disedhikke, diurut, disawang kon dhuwur tutuk ngisor, nek perlu disenter nganggo HP. Ya Allah, Pak. Biyen nom-nomanmu gagah, saiki kulitmu kok kaya ula dumung ngene, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo. Wong kene uripe ngantos sakniki kathah pundi? Nek syukur karo nek kufur? Akeh ndi nek nrimo karo nek ngersula? Akeh ndi lek nyukuri nikmat karo nek sambat? Kathah pundi sing taat karo sing do maksiat? Semangat ndi ngaji karo campur sari? Semangat ndi khataman Quran karo dangdutan? Semangat ndi wiridan karo pacaran? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Secara umum Ponorogo iki ya nikmat peparinge Allah, Indonesia iki ya nikmat peparinge Allah. Nek pengen dadi barokah tambah sae, masyarakate ya do kudu pinter syukur. Tak baleni, Ponorogo niki nek pengen barokah, pengen tambah sae, masyarakate yang kudu pinter syukur. Nek masyarakate do kufur, musibah sing tumurun, naudzubillah min dzalik. Lah masyarakat niku mesti wonten kalih macem. Cara Qur'ane ana ashabul yamin, ana ashabus shimal, ana ashabul maimanah, ana ashabul masy'amah. Wonten golongan tengen, wonten golongan kiwa.
Cara pewayangan nika ana bala Pandhawa, ana bala Kurawa, ana bala satriya, ana bala buta. Ana bala Kresna, ana bala Durna. Ana bala Puntadewa, ana bala Duryudana. Ana bala Semar, ana bala Togog. Kira-kira wong kene akeh ndi bala tengen karo bala kiwa? Akeh ndi bala satriya napa bala buta? Akeh ndi bala Puntadewa napa Duryudana? Akeh ndi bala Kresna napa bala Durna? Akeh ndi bala Semar napa bala Togog? Yo, Togoke jawab. Mangkane nek pengen barokah, kula sampean kudu dadi wong sing ya apik, ya bener ya apik. Ayo to sayang jawab kersane semangat tok. Ya apik, ya bener ya. Moh kurang semangat. Ya apik, ya bener ya. Apik kok mboten bener ora cukup. Bener kok mboten apik ya ora cukup. Ana kok barang apik ning ora bener. Ana barang bener ning ora apik. Wonten barang apik sing ora bener. Wiridan, zikiran, maca Quran, apik napa apik? Apik, tapi nek maca ning jalan raya, ning perapatan, ning rel sepur niku apik tapi ora bener. Padha karo kendhat. Sedekah apik napa apik? Apik, zaman gadah salak, jeruk, zaman sedekah ning kanca. Apik, tapi lek maringke disawatne raine ora bener. Halo. Ana bener ning ora apik. Wong ditekoki, teko ndi Mas? Teko mburi. Arep nyanti, ngarep. Ya bener. Omahmu ndi Mas? Indonesia. Bener ning ora apik. Omahmu ndi? Ora tak gawa. Bener nek omahe digawa ki bekicot, keong ning ora apik. Nganyelke ya kudu bener ya kudu pinter. Ya kudu pinter ya kudu bener. Pinter ning ora bener keblinger. Ana kok pinter tapi ora bener. Ana bocah sekolahe pinter, ngajine pinter, gurune ngakoni kabeh, masyarakat yo ngakoni kok. Pinter, ujian nih bijine apik-apik, songo kabeh. Ujian matematika bijine songo, ujian bahasa Inggris bijine songo, ujian nahwu sorof bijine songo, ujian Quran hadis bijine songo, ujian akidah akhlak bijine songo, ujian fikih bijine songo. Tapi sholat subuhe ya jam songo. Wonten napa mboten? Nah iki ngelumpukno kene iki. Nanti nek sholat subuh ki usolli fardhu subhi rakaatain mustaqbilal qiblati kawanan lillahi taala. Niku pinter ning ora bener. Ana bener ning ora pinter, guyokke. Wong kelangan sepeda motor ya, sepeda motor diparkir nang ilang. Ora lapor polisi, ora sedih malah guyang-guyu. Wong kancane kaget, "Bro, sepeda motor ilang kok tambah guyang-guyu." "Iya ya aku seneng. Wong biasane ya apa-apa tak tumpaki ora ilang, iki ilange kok pas ora tak tumpaki." Lho umpama ilange pas tak tumpaki, aku lak katut ilang. Bener. Tapi oon suwe-suwe kelangan bojo barang gak ngono. Alhamdulillah bojoku ilange pas ora tak tumpaki. Coba ilange pas tak tumpaki aku lak katut ilang ngono. Nah saiki supaya kula sama niki yo apik yo bener yo apik, yo pinter yo bener yo pinter, kunci utamane mboten sanes nggih agama. Ngapunten sakniki niku kathah tiyang sing agamane mulai diculke. Pancen Kanjeng Nabi sudah memprediksi zaman akhir ngelakoni agama niku abot. Ngugemi agama iku kaya wong gegem wawa. Rasulullah sudah memprediksi zaman akhir menjalani agama ibarat memegang bara api. Dipegang terus, tangan pasti terbakar. Bahasa Inggrisnya the melonyoh and the meloncot. Tapi kalau nggak dipegang,
ya lepas. Sakniki fenomena masyarakat kita beragama hanya pada waktu-waktu tertentu saja. Di waktu yang lain sudah tidak lagi beragama. Islam hanya di tempat-tempat tertentu, di tempat yang lain sudah tidak lagi Islam. Padahal kewajiban beragama niku kedah menyeluruh. Ya ayyuhalladzina amanu dukhulu fissilmi kaffah. Wahai orang-orang yang beriman, masuklah kalian ke dalam agama Islam secara kafah. Kafah itu artinya universal. Understand? Orang ngerti ya wis nang ngomong yes ngono lho, ben ra suwe urusane kok. Understand? Ya wis ngono. Berislam niku kudu totalitas, menyeluruh. Pokoknya mulai tangi turu, melek nganti turu meneh kudu Islam, ucapane ya kudu Islam, prilakune kudu Islam, tumindake kudu Islam, cara berpakaiane kudu Islam, cara berkeluargane kudu Islam, carane leh didik putra-putrine kudu Islam, cara serawunge kalih tangga teparo kalih masyarakat kudu Islam, pokok sedaya kudu Islam. Mulai pucuk rambut bahasa Inggrisnya the unyeng-unyeng sampai pucuk kaki the tungkak kudu Islam kabeh. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah sakniki usum di tempat-tempat tertentu, di waktu-waktu tertentu Islam, tapi di tempat yang lain, di waktu yang lain Islam hilang. Ngapunten, lek nanggone pengajian, ibu-ibu pakaiannya yang Islam banget, pakaian swarga, brukut rapet sampai nyamuk ora iso mlebu. Tapi coba nek nanggone mall, kadang nganggo maaf transparan tembus pandang, bahannya teko plastik. Ning kuwi plastik kuwi. Engko nek pas rekreasi kadang nganggo full press body, melevet, ngafret, mentek, belenok, nyemuk. Iku cara Jepange pakaian sing pating pecotot. Yuk pakaian pating pecotot iki sing mentul ketok mentul, sing mentil ya ketok mentil, sing mental ya ketok. Model bupati buka paha tinggi-tinggi, Sekwilda menampakkan sekitar wilayah dada. Kadang nganggo rok mini, yang atas terlalu ke bawah, yang bawah terlalu ke atas. Separone pupu, munggah sithik ya Sidratul Muntaha kuwi. Kuwi jenenge lek nyeng pengajian Islam, tapi di luar pengajian wis ora Islam. Sepurane lek nang masjid koyok Islam. Salat e gayane kaya wong paling khusyuk sedunia. Leh ngelafatke niate medeni, usolli, usolli. Liyane wis mangkate ndekne sik usal, usolli fardhol. Eneh takbir ngangkat tangane nyengkah-nyengkah malaikate nganti melayu wedi kesampluk. Allah. Saking khusuke leh sendakep melungker kaya urang. Akbar. Bacaane fasihkatul hamdulillah subhanallah mujah. Rukuk suwe, sujud suwe, kaya paling khusuk sak donya. Begitu modun teko masjid nyolong sandal. Eneng ki wonge teko ora kopian, klambine ireng wonge. Iku jengene ning gone masjid Islam, di luar masjid wis ora Islam. Halo. Ngapunten. Lek zikir mantep, la illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nah, kaya Islam, zikire ra karuan, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tapi duwe utang ora nyaur. Wonten apa mboten? Wonten mboten? Wonten. Aku ngerti iki wonge teko kae. Wonge nang ngisore wit jati. Nek wiridan iki kaya-kaya astagfirullah. Astagfirullah. Mbek muter tasbih wer. Astagfirullah. Stok. Subhanallah.
subhanallah war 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 subhanallah subhanallah war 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 sulastri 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 war sumiyati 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 war sundari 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 war sunarse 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 war pokok ngapalke jenenge rondo sak Ponorogo pokoke. Tapi isek seneng anake duit ngutangke dom kok mbayare cagak listrik karo sedulur karo tangga ora gelem rukun gara-gara becek balike ora imbang. Enten apa mboten? Enten wonge kudungan payung. Dadi ngapunten Islame mboten lumintu, mboten lestari, mboten istiqomah. Islamnya temporer. Di dalam masjid Islam, di luar masjid tidak lagi Islam. Nalika ngaji seperti terpelajar, begitu medal dadi kurang ajar. Pas nonggone majelis taklim beradab, begitu keluar jadi biadab. Ning jero masjid kaya korik, metu dadi korak. Dijak ngaji gelem zikir, metu kentir. Halo. Padahal kula panjenengan pun diwanti-wanti kalih para sesepuh nika. Pripun para sesepuh neh wasiat? Agama kuwi ageman. Agama kuwi ugeman. Nuwun sewu, piantun mriki ngertos ageman mboten? Ngertos ugeman mboten? Mbah. Rati reken aku. Ageman niku napa? Pakaian. Berarti agama harus selalu dipakai. Kudu didamel terus. Agama niku ugeman, pedoman, kudu digawa, aja ditinggal. Asal kapan mawon ten pundi mawon agamane dienggo, agamane digawa, yakin dadi wong sing apik, bener, selamat, bahagia, mulya donya akhirate. Pokok kapan mawon ten pundi mawon nglampahi napa mawon agamane digawa, agamane digawe. Allahumma sholli ala Muhammad. Nyapa wong kok nakal mergo agamane ora digawa, mergo agamane ora digawe. Nyapa wong kok nganti tumindak maksiat, tumindak dosa mergo agamane ora digawa, agamane ora digawe. Maling lho, endi mau bocah? Oh iya kuwi heeh. Umpama kok agamane terus digawa, agamane terus digawe, ora ngira nyolong. Nyapa maling kok nyolong? Wong agamane ora digawa, agamane ora digawe. Mila mboten enten copet nyaut tas kok karo bismillahi Allahu akbar wer mboten enten. Wong korupsi kok nganggo istighosah mboten wonten. Wong zina kok maca Fatihah sik ora enek. Lho guyu wonge. Hoi. Ngapunten nggih, ngapunten. Lah pejabat-pejabat iki umpama kok nggawa agama terus, gawe agama terus mboten enten to pejabat kok korupsi. Lho kok tegel korupsi? Agamane pas ora digawa, agamane pas ora digawe. Allahumma sholli ala Muhammad. Dilanjut mboten? Ya wes, tak telatenane. Ngapunten Mas, kabelem kok kadang urip kadang mati. Boten. Hoi. Hoi. Agama kuwi nggone nyangati. Bahagia kuwi nggone ya nyangati. Mula yen agamane leres, lurus, uripe mesti bahagia. Ngene wong Slemanan tak aturi. Rata-rata masyarakat iki anggepane
urip bahagia iki nek sugih, duwite akeh, donyane akeh, nggih napa nggih? Ketara. Makane wong Slemanan iki kabeh ya pengen dadi wong sugih, nggih napa nggih? Mbah ora ngaku kok. Dikira yen sugih bondo donyane akeh, uripe mesti bahagia. Terus yen wong mboten gadah bondo donyane sithik, duwite sithik terus mesti ora iso bahagia ngono. Salah. Kathah kok wong sugih bondo donya uripe ora bahagia. Kathah kok wong melarat uripe bahagia. Contoh mawon nggih. Sugih donyane kathah neng sakit-sakiten, segalanya punya tapi nggak bisa merasakannya. Panganan model apa wae iso tuku, neng mangan ngombe dibatesi, apa meneh wis kadung kena komplikasi. Jajal arep mangan cumi-cumi urang aja kolesterol, arep mangan sate aja darah tinggi, arep mangan sing legi-legi aja kencing manis. Arep mangan suket lho ra entuk. Lah kangkung bayemmu ya suket. Gayamu sayur-sayuran. Suket. Arep mangan kangkung aja asam aurat. Lho enake apa sugih nek ngono kuwi? Gaya enak melarat-melarat ngene iki, melarat ndah sehat. Ngerokoti kulit semongko entek 40. Mangan sate iso nyisili sak sunduk-sunduke. Nggih napa nggih? Cobi to. Kula tanglet, jenengan milih pundi? Sugih, loro-loronen, melarat, sehat. Milih pundi? Hah? Sik. Salone kurang banter apa piye ya? Pilihane mek loro iki. Sugih, loro-loronen, melarat, sehat. Milih ndi? La haula wala quwata illa billah. Wong kene iki ayu-ayu, bagus-bagus, ning kok do budheg ya. Ora ana pilihane kuwi. Pilihane ming loro kok. Sugih, loro-loronen, melarat, sehat. Sing mbok pilih? Ora enek. Tak ulangi. Milih sehat najan melarat. Kali zaman najan melarat nek sehat iso berubah dadi sugih. Pokok kerja keras ikhtiar dibarengin donga. Iso dadi sugih. Amin napa mau ora dipilih kok amin. Lah sampeane lho sugih nek lara-laranen gering-geringen sepuntene duwite sampean ora kena nggo tuku waras. Mikir ketoke. Lih, wonten kok Bu, tiange sugih, omahe iki apik kaya omahe Demit. Mobile mewah-mewah jejer 14, paling murah regane 3 miliar. Tapi wonge kena stroke berat. Keple kabeh. Ora iso numpaki mobile to, sing numpaki mobile malah pembantune. Lah wonge ditumpakne gledekan. Lungguh keple karek ngene tok. Apa? Persis. Matur suwun. Dikei contoh malah dipersis-persiske. Maka saya sering sampaikan, hidup ini yang penting bukan apa dan berapa yang kita dapatkan, tapi yang penting apa dan berapa yang bisa kita rasakan. Percuma dong berhasil mendapatkan kalau nggak bisa merasakan. Jajali mas, zaman berhasil mendapatkan cewek cantik jadi istri, tapi zaman nggak bisa merasakan, soalnya zaman impoten. Berhasil mendapatkan jabatan, tapi nggak bisa merasakan nikmatnya jabatan. Kata pengen jadi anggota dewan, kampanye blusukan saenenge wong dijaluki dukungan, duit ratusan juta disebar, pamflet dipasang ning ndi-ndi, fotone dijejer ten pundi-pundi, sampai no wit-witan dipakoni fotone, dia rela jadi penunggu pohon. Demite minggat kabeh. Berhasil
mendapatkan jabatan dari kursi, duduk di kursi dewan, tapi nggak bisa merasakan. Mungkin nek OTT KPK enten apa mboten? Oh kata beritane viral kok. Woi. Mbah. Lanjut mboten? Wes enek sing mulih ya wes sampean mriki baturi aku ya. Jenengan ngrencangi kula nggih. Kersane sing wangsul riyen niku badhe kelon kok. Lah rimis-rimis ngene iki ngeloni putune. Ngoten no. Ayo ngaji sik nggih. Nggih jenengan wangsul kari-kari ngantos donga. Kula dongakne berkah sedayanipun. Pokoknya sing kersa ngenteni ngantos donga insyaallah diparingi berkah sedayane. Kula niki nggih mboten saged dangu ngajine pangapunten mergi benjing-injing kula kedampun ten bandara badhe tindak Sumatera nyuwun pendonganipun. Kalau wingi minggu kepengker nembe saking Kalimantan Timur Kalimantan Tengah sedasa dinten benjing insyaallah dateng Sumatera injing kula nyuwun pendongane nggih. Nggih niki tak selak-selakne nih. Gak ngerti nek desane nyelempet. Pak Lurah. Nah ini pas anak kepala dinas lingkungan hidup. Ini lingkungan hidup apa lingkungan mati? Tibake Ponorogo sih wonten desa ngeten niki nggih. Tengah alas. Jadi dalu iki sing tak depi orang-orang hutan iki. Ya Allah. Hidup ini yang penting bukan apa dan berapa yang kita miliki, tapi yang penting adalah apa dan berapa yang bisa kita nikmati untuk kita syukuri. Percuma dong memiliki kalau nggak bisa menikmati. Memiliki TV selebar belakang ini, ngombo TV ini banget tombone, neng matane belek terus. Yo atuan TV ini cilik-cilik matane sehat. Kursi regane 700 juta, neng bokonge pelantingan udunan. Ya atuan kursi elek-elek bokonge sehat, nggih mboten? Ayo Bapak, sampean di bojong wayu kemerusu, cantik menarik kebe sumluhai aduhai imut yahud bahenol menol sema kembeleno kemontok kementek molek kinyis mingis mentong moblong denok debleng. Neng sampeyan bentino anyang-anyangen ora waras-waras. Yang nganggur bojomu. Ngono wong kok rata-rata do pengen sugih, pengen bondo donyane akeh. Padahal jare Kanjeng Nabi, donyaku remeh, ad-dunya jifah. Donyaku batang, menjijikkan, ino. Makanya Sayyidina Abu Bakar Siddiq donyane dikekno kabeh kanggo perjuangan agama. Mboten eman, mboten wong batang kok eman. Nyah. Wong niku nek wis mukasyafah estu, wis makrifat estu. Nyawang donya niku ketok batang. Mboten kemilian. Mboten seneng babar pisan wong batang. Wong nek wis makrifat tenan Bu, nyawang duit ketok laran. Mboten enten rasa hubud dunya seneng donya. Wong nyawang duit ketok laran. Nek aku urung iso. Aku kula dereng saged nyawang duit kok ketok laran dereng saged kula. Ya panggah ketok duit. Mungkin nek kula ngomong saged nyawang duit ketok laran, gawat nek krungu panitia. Bar pengajian mulai iso digawani laran tenan. Lho nek Kanjeng Nabi ngendikane donya kuwi batang kok. Mulane nek diangen-angen ya leres estu. Ana wong kok uripe mung uber-uber donya, kuwi hakikate uber-uber. Ayo sing banter to sayang, uber-uber. Ana wong senengane ngelumpukno donya kuwi berarti ngelumpukne. Ana wong ribut gegeran kok rebutan donya kuwi berarti rebutan. Lah makhluk sing senengane rebutan batang iki mung siji, asu. Sing seneng rebutan batang iki mung asu tok. Mulane eneng wong kok gegeran perkara rebutan batang. Mang tingali engko wajahe lak mirip. Apa maneh pas padu tukaran ambek mecucu. Asune guyu.
Ngapunten. Ngono kok ten pundi-pundi donya sing dadi ukuran. Wong dihormati dimulyakno mergo donya, sukses ukurane mergo. Cobi nggone Slemanan kene le. Eneng bocah yang luar negeri 3 tahun 4 tahun mulih iso mbangun omah gedhong, iso tuku mobil, iso buka usaha, kabeh ngarani sukses bocah kae. Sukses bocah kae. Nggih napa nggih? Njajal saiki ana wong tambah tua tambah sregep ibadah. Salate jamaah terus nang masjid. Ora ana sing ngomongne mbae sukses uripe, tambah tua tambah ahli ibadah. Ora ana, malah dirasani ambek wong Slemanan, mbae kok nang masjid terus koyoke wis krasane arep mati. Ukurane donya. Bu. Jenengan remen pundi? Gadah anak sing pinter golek ilmu karo gadah anak sing pinter golek duit. Umpama sampean gadah anak perawan, ayu banget. Ayu sing jelas ora kaya ibune. Ya ibune mangkak-mangkak. Terus anak sampeyan kuwi dilamar bocah lanang loro. Bocahe padha, bagus, gagah, gede dhuwur, kuning kulite tekan untu-untune. Sing siji bocahe ahli ibadah, ngelamar anak sampeyan, mara nyang omahe sampeyan nggawa kitab. Cah soleh kok. Sijine ora iso ibadah ning sugih, ngelamar anak sampeyan, mara nyang omahe sampeyan nggawa alpat. Ayo sing sampean trimo dadi mantu sing nggawa kitab apa sing nggawa alpat? Hoi. Jajal to Bu, sampean duwe toko laris sing tuku sampe antri dawa, gek pas ngeladeni ngitung duit, seneng-senenge krungu azan asar teko masjid. Allahu Akbar Allahu Akbar. Ayo sampean milih masjid apa milih toko? Salat jamaah apa dodolan? Ganjaran 17 derajat apa duit? Ya ngono kuwi. Sama umpama saiki ndedet 700 juta. Ditawani nggo budal haji karo ditawani sawah, milih ndi? Mulane rupamu kaya grogalan ngono kuwi. Mulane nek wong donyane akeh, wong sugih dihormati, dimulyak-mulyakne, wong melarat diremeh-remehke. Iki tatanan masyarakat model piye? Sampai acara apa wae lho, wong sugih-sugih diunggahke panggung lungguhke kursi. Nah, sing melarat-melarat ya dongsong-dongsong ning ngisor wejati ngono. Padahal wong melarat ya ora usah didongsongne dongsong-dongsong dhewe. Wong sugih lho tekone kari, manggon ngarep spesial, panggung, kursi, pakai tenda, ora kodanan. Nggone yo garing, aman. Sing melarat ngelempoh dilungguhke terpal sampai bokonge rangen. Makanya aku njaluk tulung Bu, nek mbegagah aja ombo-ombo. Kuwatir ana orang-orang mudal iki engko. Apane sing masuk angin? Halo. Nyapa ya masyarakat kita ini nek karo wong sugih kok leh wedi. Padahal kadang-kadang ya manfaatnya gede wong melarat karo wong sugih. Leres? Saman duwe tangga sugih, coba sampean eling-eling, sampean oleh manfaat apa teko wong kuwi? Ora enek. Apa dalan elek sing bangun wong kuwi? Masjid rusak sing biayai wong kuwi? Ana wong melarat sakit opnam ning rumah sakit, biaya pengobatannya dibayari wong kuwi? Ora. Rapate eneng manfaate. Manfaate gede wong melarat. Coba lek ana wong dandan omah kayu sing ngrewangi usung-usung tanggane sing sugih napa sing melarat? Nek eneng wong loro sing nuweni riyen sing niliki dhisik sing nyambangi dhisik tanggane sing sugih napa sing melarat? Sing sugih men tekok tok. Wis waras po.
Dereng Bu. Lah ya ngono ra nang digawa nang rumah sakit arep ditape apa piye? Ora nyumbang, ora nyambangi, ora niliki malah ngilok-ngilokke. Cobi Bu, lek wonten sing gadah damel ngoten niki mbok mantu mbok nyunatke sing ngrewangi masak geliput campur bumbu-bumbu kae, ambune sangit kabeh kae. Tanggane sing sugih apa sing melarat? Sing melarat. Sing sugih kadang ya mara ning ora ngrewangi. Oh ngencep. Gek ngencep sik ngilok-ngilokke. Mbek jentat-jentit kurang asin, Mbak. Lombok garing kok digawe bumbu ya ora enak. Jarene sing olah-olah, oh tak tapuk parut lambemu. Sepurane bapak-bapak, lek ana kematian, ayo sing ribut nyang kuburan kae, ngedokke kuburan kae, tanggane sing sugih apa sing melarat? Sing melarat. Gambul lemah perengkosan, sing melarat-melarat. Sing sugih kadang nggih nderek mara nyang kuburan, tapi orang ngira melu ngedokke kuburan. Paling mengudut kebal-kebul, paling banter nyengunguk wis jero apa urung. Ayo cepet ya, mendung iku selaudan. Kaya ngurusi ning malah ngupui. Lah sing ngisor petentengan ra karuan ya sing dhuwur cepet ya mumpung urung udan, cepet. Jare sing ngedok ambek perengkosan, muduna tak urugi kowe. Ora tak ana manfaate. Mulane ruwet kok wong sugih-sugih iki. Apa maneh wong sugih sing medhit-medhit ngruweti tatanan masyarakat. Ora dihormati, nesu-nesu mergo rumangsa derajate mulya. Dihormati ora ana manfaate. Makane ana wong sugih kok pelit, luwungan mati. Amin Allahumma. Ngruweti tatanan masyarakat, ora dihormati, nesu-nesu wong dekne sugih, rumangsa kastanya lebih tinggi, derajate luwih dhuwur, ning arep dihormati ora ana manfaate. Kaya ngruweti tatanan masyarakat. Atukan didongakne ya, Mbak. Makane Gusti Allah niku adil. Nang donya iki wong sugih apa-apa keri, wong melarat wong sugih apa-apa ndisiki nang donya iki, wong melarat apa-apa keri. Nang donya iki nggih napa nggih? Bangun omah wong sugih ndisiki, wong melarat keri. Tuku kendaraan wong sugih ndisiki, wong melarat keri. Tuku HP wong sugih ndisiki, wong melarat keri. Ngenteni second ping 3. Mantu wong sugih ndisiki, wong melarat keri. Ngenteni sing rapayu-rapayu terus dikelompokno. Benjingno akhirat diwalik karo Gusti Allah. Mlebune swarga didhisikno wong melarat, padha-padha ahli ibadah kok umpama nilaine ganjarane padha, wong sugih ambek wong melarat mlebune swarga disisikno wong melarat, kaceke 500 tahun. Nah, sing tepuk tangane mesti melarat kabeh iki. Seneng e. 500 tahun ya suwe to Bu. Sing melarat-melarate mlebu swarga dhisik karo bojone. Wis seneng-seneng, wis keramas, wis andukan. Wis ya mbah bar nyapa. 500 tahun kaya wis bolak-balik. Sing sugih-sugih ngono-ngono kuwi sak dikelentang. Suwe urusane, ngono-ngono kuwi ditekoki. Ayo kowe dadi kepala dinas lingkungan hidup. Nggih. Nyogok apa ora? Urusane mobilmu entuk teko ngendi? Mobil dinas. Bayaranmu pira? Masyaallah ruwet. Duitmu bayaran mbok nggo apa wae. Suwi urusane. Tanahmu pirang hektar? Usahamu apa wae? Ruwet urusane. Lah nek sing melarat-melarat ngene iki cepet. Apane sing arep diurus wong ora duwe apa-apa. Wong kucing rembes e ora duwe. Wong ditakoni, "Sapa jenengmu?" "Sumiati, malaikat." "Agamamu?" "Islam." "Salat ora?" "Salat." Wong Islam kok ora salat. "Poso?" "Ramadan ya poso." "Haji?" "Duit apa?" "Yo haji." "Sawah?" "Ra duwe, nggarap sawahe Pak Lurah."
Buruh. Pabrik kok pabrik. Zakatmu piye? Bagian rimo. Jere malaikat, ya wis nyang swarga ngruweti. Yes nyang swarga. Cepet mlebune swarga. Wong melarat-melarat. Nah sing ngono-ngono kuwi suwe. Kapolsek barang suwe. Loh, sing ngomong kae lho ndan. Pol ruwete. Diurus. Kowe mbiyen dadi polisi ceritane piye? Jalure piye kok iso dadi polisi? Terus nganti menduduki jabatan Kapolsek kuwi caramu piye? Wilayah hukummu kondusif aman pora? Kowe tau nilang ping pira? Lho ruwet. Ndredeg ya wis. Suwe prosese. Ngene-ngene iki cepet. Hidup melarat. Hidup melarat. Hidup melarat. Kapok. Ruwet urusane ruwet benjing ten akhirat. Gampang sampean. Mulane Bu, nek duwe bojo melarat, aja diseneni. Aja diomeli. Ilingo bojo melarat kuwi nyepetke mlebu swarga. Diramut sing apik bojomu, ya dibalsem, diblonyoi minyak tawon ra iso tuku, minyak jelantah kuwi lho kok. Nang dinyet-nyet rata sing ledok, sing geneng, sing dekok, sing mentol. Ngene-ngene ya wis nyepetke mlebu swarga iki. No, perhatikan suamimu dengan seksama. Dia yang akan membawamu ke surga. Perhatikan, nanti akan tumbuh rasa sayang di hatimu. Terutama nek bojomu pas turu lho Bu. Nek disedhikke, diurut, disawang kon dhuwur tutuk ngisor, nek perlu disenter nganggo HP. Ya Allah, Pak. Biyen nom-nomanmu gagah, saiki kulitmu kok kaya ula dumung ngene, Pak. Polahmu kaya ngono rekosane mbelani aku, Pak. Nanti akan tumbuh rasa sayang di hatimu. Ngono carane. Lah terus, alah, kowe iki ra melok ngundang mbok rasa cerewet. Sapa ngomong tekone telat nih? Kowe iki ngrasake aku teko telat kuwi tak jarak tak sengaja ngenteni udane terang. Soalnya aku teko kene lek kapan udan terus mesti masyarakat nganggepe oh kiai ini orang mandi. Pengajian kok udan. Mulane tak akali teko go keri ngenteni udane rampung. Kuwi sing ora mandi yo tukang sawer sing ora mandi. Ora iso nyiwer. Halo. Woi. Wes. Ana mak iya. Ngono sik to, Pak. Modele ngono. Ngeten. Ana meneh sing nganggep bahagia ki nek duwe pangkat jabatan kedudukan. Dadi kira sing jemburis-jemburis ngene iki ora iso bahagia. Lah nek duwe pangkat jabatan kedudukan kae mesti bahagia. Salah. Jenengan tak aturi. Tak aturi jenengan. Zaman kaya ngene iki sing do duwe pangkat-pangkat kae uripe ora iso tenang. Turune ora iso tanek. Kuwi dipentelengi KPK terus. Kekayaannya diaudit, tabungannya diperiksa, diteliti. Nyanti-nyanti dipecicili. Penak sampean opomu sing arep diperiksa? Pacul gowang kuwi. Ngono lho. Oh ki arep ngemis dhisik. Ya nggih mboten napa-napa sik lungguk ngadekone kono sik. Ngadekone kono. Engko ngadekone kono sik. Nah ngono nggih.
meneng kowe. Sik sik panitia aku nggawa sarung apa ora kowe? Ora nggawa. Hah? Nang mobil. Ya mbok tilik ana apa ora? Tilik ana apa ora? Allahumma sholli ala Muhammad. Sik nang, dilut meneh. Aku wong sing duwe pangkat-pangkat kuwi tambah bingung sakniki. Penak sampean lho, tenang, ora kepikiran diperiksa, apa sing arep diperiksa? Hoi. Malah wong bahagia iki ora kudu wong nom. Dikira nek wis sepuh ra iso bahagia. Banyak kok orang yang mendapatkan kebahagiaan di masa tua. Nome rekoso leh kerja ngragati putra-putrine leh pendidikan leh sekolah leh ngaji. Bareng sepuh mirsani putra-putrine do hasil do sukses bahagia. Malah ada orang yang merasakan kebahagiaan dalam sakit yang dia derita. Sakit ning bahagia. Nggih, ada kok bocah nom-noman ngene iki. Opname ning rumah sakit penyakitnya serius. Serius penyakitnya. Lumayan beberapa hari di rumah sakit. Bareng wis waras dijak mulih keluargane ora gelem. Dheweke luwih bahagia ning rumah sakit karena rupa-rupanya dia lagi jatuh cinta sama perawatnya. Ada orang mendapatkan kebahagiaan dalam sakit yang dia derita. Nalikane sehat ku nakal gek. Cangkeme lecek kaya ngono-ngono kuwi. Gek ngilokke miso bareng loroi zikir terus makin dekat sama Allah. Diuji sakit niku. Zikir Allah. Ya Allah. Ya Allah. Gorokane garing tak ngombe sik aku. Ya Allah. Ya Allah. Bismillah. Atur suwun. Lah saiki ngene wae wis. Ke salah satu carane bahagia kudu selamat teko musibah. Selamat teko bala. Selamat teko bencana. Nah, salah satu carane supaya paringi selamat sedekah. As-shadaqatu tadfaul bala. Niki wonten panyuwunan saking panitia niki badhe ngelampahaken Departemen Pengemisan kangge masjid. Insyaallah kangge masjid. Niki jenengan wonten kesempatan jariah. Dadi yotrane jenengan sing mangken jenengan cemplungke kardus niki Bu. Lho mulih sing arep ora sedekah mulih. Oh, pelit yo. Niku mangke yotrane panjenengan sing panjenengan cemplungke niki, Bu. Niku dados jariah. Dewastani jariah niku mergo pahalane terus mengalir, pahalane terus mili, boten wonten telase. Ngantos swarga. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Aminmu banter sedekahmu kudu akeh. Lho, miline ganjaran wis sepira? Banter grojok. Nek 100.000. Nek 50.000 ya kaya paralon telung seperapat dim. Ya sik lumayan. Gerajak ngono. Nek 20.000 ya. Hah? Ya 20.000 ya kaya keran sing kebunton. 2.000 kaya wong uyuh anyang-anyangen. Crut ngono. Ayo guys, sarunge. Panitia teng mriki mawon, tak sangoni sarung kowe. Ngene. Ngene. Paringi sarung padha karo sing tak nggo iki cap mangga sarunge. Yes. Ngene. Nah delek kono sarunge. Remaja-remaja keren nih. Ini remaja masjid ya. Oh,
Makanya nek remaja masjid ini mesti apik ini. Lek ngono ku urung karuan apik. Iki remaja masjid nek kuwi remaja warung rondo. Namine sinten? Rafiq. Rafiq. Daleme mriki. Nggih. Daleme mriki. Senes mriki. Sak kidul mriko. Oh, mriko daleme. Ya pinter ya, pinter. Pinter. Nek daleme mriki engko berarti iki omahmu. Pun nikah apa dereng? Dereng. Kira-kira kriteria calon istri yang jadi idaman itu seperti mana? Coba yang mana? Coba syuting ngono. Lah ini gue sing susah. Gue ketinggal. Lah yang penting wanita. Oh, yang penting wanita. Tak dongake oleh umur 90 tahun ya. Tak dongake yang penting wanita solihah oleh umur 90 tahun. Kok yang penting wanita. Setunggale asmane sinten, Mas? Oh, Mas Rizal. Dereng nikah ya? Ya Allah. Mungkin iki tua-tua urung nikah ya. Mboten. Nikah niku bukan hal yang sepele karena pernikahan menentukan kehidupan yang selamanya. Jadi aja syukur roba rabi. Jadi pertimbangan mateng temenanan langkung tujuan pernikahan bukan hanya bahagia di dunia, tapi bahagia hingga ke surga. Kan ngoten toh? Nah, kan ya persiapane kudu mateng zahir batine. Banyak pernikahan muda yang gagal karena memang persiapannya nggak mateng. Gagal di tengah jalan, berantakan, wis ndak karu-karuan malahan. Mateng tenanan malah apik. Pun sing ikhlas nggih. Wong NU apa ora sampean? NU apa ora? Tenan. Apal kunut. Memang NU kok ora apal kunut ngisin-ngisini. Allahumma hdina fiman hadait. Loh ngene iki lho Mbah Yai, niki ngapunten Mbah Yai, niki berarti PR panjenengan Mbah Yai. Niki remaja masjid yang ora apal kunut apa maneh sing model ngono. Sapa sing apal? Ayo sapa sing apal kunut? Blok kono kuwi. Kene le. Oleh sarung karo dhuwit. Ayo. Ayo kene. Kene le. Nah, ya pinter iki. Isin kalah karo iki. Kene nang. Ayo. Namine sinten? David. Hah? David. Anggribit. Senes David. Daleme pundi? Pabrik ringin putih. Pabrik ringin putih niku pundi? Sampung. Oh, Sampung. Nggih. Oh, Sampung kok tekan kene. Wah, sekolahnya kelas berapa? Kelas tunggal MTS. Oh, setunggal MTS. Nggih. Ayo cobi apal nih donga kunut iki ben isin wong loro iki. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma hdini fiman hadait wa afini fiman afait wa tawallani fiman tawalat wa barik li fima atait wa qini bi rahmatika syarra ma qadait fa inna kata qadi fala yadur wala yuqda alait wa innahu la yadillu ma walad wala ya'izzu man adait tabarak tarubana wa ta'ala walakal hamdu ala ma qad tastaghfiruka wa tubilat wa sallallahu ala sayidina Muhammadin nabiyil muslimina wal Ayo balani diulang. Tenang. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo Allahumma hdini. Allahumma hdini fiman hadait wa afini fiman afait wa tawallani fiman tawalat wa barik li fima atawait wa qini bi rahmatika syarra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda alait fa innahu la yadillu ma walad wa la ya'izzu man hadait tabarak rabbana wa la ta'ala falakal hamdu ala ma qad astaghfiruka wa atubu ilaika wa sallallahu ala sayidina Muhammadin nabiyil wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kowe nggugupi ae muslimin wal muslimat wal mukminin wal mukminat Allah ya'i minhum wal amwat mayit-mayit. Oh iki apal kunut iki dirimu ora apal kunut. Ora sida. Tak paringi hadiah.
Ah, sarung. Ah, pas ini warnane abang, tak kayak sing warnane oh merah. Keren ini nus. Ah, kembang Nusantara. Ah. Ya. Duwe urung tuh. Nah, 100.000. Top, pinter nggih ngaji nggih. Heeh. Kowe ngapa ana kene ra apal kunut to? Ayo sapa sing pengen sarung? Ayo kae ayo kene. Rene. Alon-alon. Ngono ne. Ya gak apa-apa munggah. Ah wis. Ngadeg mawon mboten napa-napa. Nggih, namine sinten? Tony. Namine sinten? Tony. Tony, daleme Pandikan. Paling Ponorogo paling kilen piyambak. Kilen. Ponorogo paling? Ya, kilen piyambak. Ponorogo kilen piyambak. Nggih. Perbatasan karo Purwantoro, Wonogiri. Oh. Perbatasan Wonogiri. Nggih. Iki jamiah apa iki? Sholawat. Oh, jamiah sholawat. Sholawat apa? Syifaul Qulub. Wah, Syifaul Qulub keren ya. Tepuk tangan, tepuk tangan. Oke, dan izin Pak Kapolsek. Kelek melu jamiah sholawat mesti api. Aku arani api mesti. Soalnya selama ini saya belum pernah mendengar tawuran antar grup sholawat. Mesti api. Ora ana gek rampung sholawatan niki mulih nggawa watu terus bandemi kaca omahe wong-wong dibandengi pecah kacane kabeh. Ora ana. Sing ana ki yo ngono-ngono kuwi. Kowe nek bar nonton dangdutan ambek senggol bacok. Nek ngene iki mesti apik. Ana jamiah sholawat ngene iki ngombene ciu. Mesti apik. Remaja masjid bareng apik, cuma ra apal kunut. Nah terus sampean nek salat subuh ngangge kunut mboten? Sampean nek salat subuh ngangge kunut mboten? Damel. Terus sing mbok waca apa? Lah ya kunut kok gak hafal. Ndredeg jare. Mbah. Ya wis anu doa Bon duduk antara dua sujud. Saman bar sujud terus lungguh maca apa? Rabbi firli warhamni wajburni wafa'ni warzuqni wahdini wafini wafu'ain. Nah, tepuk tangan untuk beliau untuk ini jenenge santri tenanan. Ngene wis matur suwun waktune lho ora nyukupi niki mangke kula. Nah, sampeyan iso selawatan. Bagian apa? Bagian bass. Cilik kok nyekel bass. Wes coba vokalnya tak kongkon selawatan. Nggih tak paringi sarung. Nah, top. Jo. Duit. Tiwas tak lem apik. Sepaket. 50.000. Ya sak karepku toh sing ngekeki. Mau 100 mau 50 tok urusan kurang. Tambahi. Sing anyar tak paringi sing anyar. Apane sing rong prapat? Gue jimat. Iku aja dibelanjakne nggo budal umroh. Sing kan iku sing simpen insyaallah engko nyeluk kanca-kancane nggo sang umroh, nggih. Aja dibelanjakne sing duwe anyar. Sapa ngomong go tuku rokok? Kuwi dirimu. Ngono nggih. Wis bismillah. Ngopo ning kene?
Ngene tok. Kene. Ana cemplungno ning kono. Kowe ra apal kunut kok ngono. Nggo pancingan. Cemplunge kene. Ae sing lungguhno kursi ke tariki pisan kae. Engko nek ora nyemplungi, kursine pundhut. Wani metingkringno kono kok ora nyumbang. Nggo kenang-kenangan apalno kunute. Engko melu mara tuwa ana lingkungan kon ngimami tahlil ora apal. Engko terus akhire ngomong tahlilan bid'ah, ziarah kubur syirik, nyembah patok, katut wong koplak-koplak ngono kuwi wae. Ngono nang. Ayo bro, selawatan bro. Selawatan monggo 1 2 lagu. Yes, sampean mulai tekan dhuwur panggung kuwi. Mbek incengen ngekeki pira. Nang siap nih. Nek orang nggawa nyilih pinggire. Wani lungguh kono kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo Ibu kudu ngireng 2000 lebokno meneh. Kalungmu gede kok 2000. Ayo lho, kowe kalah karo cah kuwi. Kuwi ngene-ngene wisan kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Bon, monggo. Ayo, monggo. Mugi-mugi jariyahipun panjenengan dados tabungan amal ingkang ganjarane mili terus ila yaumil qiyamah. Mugi-mugi saged dados benteng saking azab kubur, benteng saking azab neraka. Benteng iki kudu kuat. Nah, supaya kuat semene kudu akeh. 100.000 ya kuat. 2000 ya mubrul. Lho guyu wong ikhlas, Pak. Iki sampean dirimu. Sing ya ketok paling ikhlas. Seneng dolone tak paringi sarung. Sarunge kantun setunggal ya. Ini sarunge. Wah. Padha karo sing tak nggo. Cap mangga. Keren. Anwar Zahid aja sarungnya cap mangga. Namine sinten? Awas ngeblak engko rada orane. Asmane sinten? Rian. Daleme? Menyorong Kauman Ponorogo. Oh, Kauman. Berarti cedheke kota mriku. Subhanallah. Niku rombongane niku sak grupe sampean kabeh. Sak desa. Saking Pondok Sedaya masyaallah. Top. Alhamdulillah. Pamit ora iki mau. Oh, liburan. Mboten kula tes napa-napa, tak paringi sarung tok. Soalnya aku melihat dirimu tertarik. Lek ndelok sing ngono-ngono ke terdorong. Keren, ya terusne le mondok semangat nggih. Semangat le mondok ngaji sing temenan insyaallah. Muga-muga manfaat barokah. Tak paringi kan. Soalnya aku ketok sarungmu bolong lho. Dikirikiti tikus to kowe. Kowe nek salat kudu nganggo rangkepan. Ngomong tak kayak sing anyar iki cap mangga. Luwih apik iki timbang sarungmu. Pun monggo. Ditampi. Terus suwun. Sangu. Pira kancamu kabeh? Rombonganmu pira? Saman mrene wong pira? 15. Akeh men tenan 15 tenan. Ya tak paring iki. Oke, terima kasih. 15 ping 20.000 piro?
Ora iso matematika ya. 300. Iya 300 misane. Ndasmu tak tuku 300. Borong. Dibagi sak kancamu ya. Khusus yang ngomong nggih kayak 10.000 ae. Ya. Yes. Wis pun matur suwun. Aja Pak Lurah modale rong balik kok. Iya. Pokoknya muga-muga hajate dikabulna Gusti Allah. Donga-dongane diijabahi Gusti Allah. Lah niku wonten syarate. Sama nek ditimbali Allah seneng, nek diperintah karo Gusti Allah tindakke. Wet-wet sat-set aja nganggo lemot. Nek sampean ditimbali Allah kok sampeyan seneng, engko sampeyan nimbali Allah, Allah yang seneng. Kapan sampeyan ditimbali Allah? Ya sering. Azan yo timbalane Gusti Allah. Mula sampean nek kepireng azan atimu seneng, jawab sing ikhlas. Wong ngaji mawon lek enten azan kengken mandeg, mirengke azan, gatekke azan, jawabi azan. Kepireng azan mboten ngestokke, mboten jawabi, niku dikhawatirke matine suul khotimah. Nauzubillah min. Jawab sing ikhlas. Seneng atimu. Mergo azan timbalane Allah. Engko giliran panjenengan manggil Allah, Allah nggih seneng mirengke panggilanmu. Allah nggih seneng nuruti penyuwunanmu. Kapan panjenengan balik manggil nang Allah? Nalika ibadah manggil Allah, nalika zikir manggil Allah, nalika ndonga manggil Allah. Najan sampeyan ora iso ndonga bahasa Arab, wong ora patek iso ngaji. Ndongamu cara Jawa nyel. Neng mergo jenengan nalika ditimbali Allah jenengan remen, jenengan manggil Allah, Allah nggih remen. Pengen rezekine akeh ora iso. Allah Rabbana anzil alaina ma'idatan minas samaa'i takunu lana 'idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin. Gak iso. Allahumma rzuqna rizqan wasi'an katsiran halalan thayyiban nafi'an mubarakah. Kowe malah ngitung dhuwit. Ora iso ndonga bahasa Arab, dongane mung cara Jawa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma kitra kitri, sugih sawah, sugih pari. Allahumma kitra kitri, sugih bebek, sugih meri. Allahumma kitra kitri, sugih meja, sugih lemari. Allahumma kitra kitri, sugih kebo, sugih sapi. Allahumma kitra kitri, sugih kemri, sugih mersi. Jare Gusti Allah, iya yati sumiyati ya sugih. Mergo jenengan nalika ditimbali Allah atine remen, perintah Allah segera dilaksanakan. Ngono lho. Ibarat Pak Kapolsek manggil anak buahnya. Begitu dipanggil, wut, cepet, siap dan. Kamu nanti ngapam di sana, siap dan. Seneng Pak Kapolsek. Jadi sangoni anak buahnya. Ngono. Halo. Tapi ketika dirimu dipanggil Allah, kok dirimu tidak menggatekkan, tidak mengereken nih loh. Kurang azan orang jawabi, orang digatekne, orang yang dilakoni perintah. Ketika dirimu manggil Allah, panggilanmu ya gak direken karo Gusti Allah. Walaupun leh mundonga nganggo bahasa Arab, Rabbana. Jadi Gusti Allah, gak Rabbanan. Allahumma rzuqna rizqan leh muni qaf nganti indil-indile merotoli. Ora digatekke karo Gusti Allah. Paham? Leh mundonga Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Soalnya dirimu nek ditimbali Allah orang gatekke. Nah perintah Allah nang dilaksanake. Makanya aturane iya kana budu dulu baru wa iya ka.
nak budu riyen nyembah dhisik, ibadah dhisik sing apik, lakoni dhisik perintah Gusti Allah, baru nasta'in nyuwun pitulungan ditulungi Gusti. Mulane ora entuk diwalik macane iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Saeneke imam ngimami salat jamaah maca Fatihah ya ngono kabeh, Quran susunane ya ngono kuwi, ra entuk diwalik. Mergo napa? Iyyaka na'budu dulu baru wa iyyaka nasta'in. Nyembah ke Allah yang baik bener, ibadah nang Gusti Allah ditindakke, baru njaluk pitulungan. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sampeyan tahu krungu ana wong ngimami salat jamaah maca Fatihah pas ayat niku diwalik. Iyyaka nasta'in wa iyyaka na'budu. Ora entuk, nak butuh dulu baru nasta'in. Artine bagian dari syukur niku ibadah ditindakke kanthi sae. Janji ibadahe ditindakke kanthi sak sae-saene. Kula jenengan leh nyuwun nang pitulungan dateng Gusti Allah gampil, diijabah kalih Gusti Allah, dislametke dimulyake donya akhirate. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ja'al jam'ana jam'an marhuma wa silatan silatan mubarakah tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'zuma. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka bihi 'abduka nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa na'udzubika min syarri ma sta'adzaka minhu nabiyyuka habibuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa antal musta'an 'alaikal balagh la haula wa la quwwata illa bik. Allahumma la tad'a lana fi majlisina hadza dhanban illa ghafartahu wa la hamman illa farajtahu wa la karban illa nafastahu wa la 'aiban illa satartahu wa la maridan illa syafaitahu wa la jahilan illa 'allamtahu wa la dhallan illa hadaitahu wa la mu'ansiran illa yasartahu wa la maqsudan illa حصلته ولا دعاء إلا استجبته ولا فقيرا إلا أغنيته ولا دينا إلا أديته ولا حاجة من حوائج الدين والدنيا والآخرة هي لك رضا إلا قضيته يسرتها يسر أمورنا يا الله يا الله يا الله واشرح صدورنا واختم بالصالحات أعمالنا اللهم عصنا عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم سلمنا من آفات الدنيا وعذاب الآخرة وفتنتهما اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء شماتة الأعداء اللهم يا أمان الخائفين آمنا مما نخاف يا أمان الخائفين سلمنا مما نخاف يا أمان الخائفين نجنا مما نخاف ربنا ونجنا من القوم الظالمين ربنا ونجنا من القوم الكافرين ربنا ونجنا من القوم الفاسقين ربنا ونجنا من القوم الحاسدين ربنا ونجنا من القوم الساحرين ربنا ونجنا من القوم المفسدين ربنا ونجنا من القوم المشركين اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك وفضلك يا عزيز يا غفور حليم يا ستر يا رب العالمين جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله فضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Saestu sedaya lepat lan khilaf nyen pangapunten wa faqanallahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yardah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.